Kena ra kowe mosok arep ucul meneh. Nggih. Oh, kena jebule, kena bro, lho. Tak kira ora kena lho. Lho sawene bro, lumayan yo. Aku malah ra ngira lho nek arep kena iki. Oh, alah encen rezeki. Tapi mangane rung ngerusok bro. Sip. Glo kena neh bro. Lho. Glo. Oh my god. Jan sip. Oh kena bro, lele berote ngeri. Lho, itu iwak mene jios tenan berote. Wah, jan. Iso-isone berot ngono aneng pareni. Wih, kena jebule bro, glu. Iki ta, lho. Lah itu deng lumayan mas lho. Ngono kenane jebule ora aja ditunggu ambles hari ini mas. Nah, ditunggu ambles wis rento iwak. Kena bro. Lah ya ta. Wah, nggonmu kayak ana nomor 3 bro, kenonan. Oh, ora apa-apa. Lu kena semene bro. Wah, 150 ge mancing iwak sakmene-mene ya maneman to ya. Ora ono mane-mane mas, seneng sing penting jos. Glu kena meneh bro, iki to bro, sakmene bro glu. Ora nganggo suwe. Sip ra anak ngene iki jan kowe iki. Gelu kena bro. Oh jebule nganu ra gelem ambles langsung kambane ngopo jal numpangi iwak lho saking ento. Wah nah iki dirilis nah iki mas Glu. Amene 2 sasi meneh lak dadi babon to yo sesuk mangan nggonku ya nak babon. Iya lah. Glu. Endi bronjongmu? Ben urip. Lho Mas, meh tak leboke bronjong Mas takngu ya. Heeh. Wingi mudi wawan gudil kuwi to. Ulah, gelu to, Bro. Wah, amblese. Lumayan lek. Wah, iki cocok ra lek sakmene iki. Gurih ra nak lek, gurih ya. Wah, siap. Jos.
Kena ra kowe mosok arep ucul meneh sakmene iku lho. Lah ya to. Wah, nggih. Agal-agal, Pak. Bro, tak video, Bro. Lho Mas, kancaku iki master Mas ya ngunggahke to. Nak master mosok arep ra ngunggahke lucu lah ya to. Jos ra Mas gelu. Wah, sip. Ini Master Anwar itu Mas. Undang-undangnya Gus Anwar. Nah, iki. Nah, aku Gus Agus. Suasana hari ini Mas kayak ono bakul cilok tenang wae sing penting rene nggo ditakeh Mas ya to. Rasa wedi ngeleh tenang aman wis. Bakso ono cilok ono kopi ono wis warna-warna ono. Sing ra ono sing ngancani hai. Lanjut dulu Mas suasana lumut biasa Mas. Ijo keket tuwek ya ta. Kena ora kowe, kena ora glolek, lek iki ora ambles Mas. Nah, kalau hari ini ngenteni ambles ora entuk iwak Mas. Ngono. Aja dinteni ambles sing penting itik ngono. Langsung jebret ngono. Nggon agel, Bro. Diberat-berat ke tak setting sik, Bro. Diberat-berat ke tak setting sik. Gulu-gulu Mas, kena kayak agel Mas. Mesti kelasnya kene agal ki ya telung nyari no Mas. Lho kayak mbrot lho tenang. Aja ngalor-ngalor mesake Mas engko nabrak nggone Mas. Rene wae tak tangkape. Wah, jebule samono. Dua jari Mas. Sip. Wah. Gelo kena pulul naiki berot tenan. Neng pari-pari. Oh, berarti tiap 3 menit masih wae aku plambles. Wala ento akhir nek saka esuk nek 3 menit mangan ki, Mas. Kira-kira ento pirang ember iki ya. Kena jebule Bro. Kaget aku lho. Lho ya to. Wah, sip tenan. Ra nyangka malahan garep wah entek ngono. Umpane jebule malah nyantol liwak. Ora sah diseblak ya. Ngusik tak arahke lek. Lah itu jan kudu iso ngarahke Bro. Nek ora iso ngarahke iwak blandang kan ya repot. Ada nasar Mas. Kita cukupkan sekian Mas. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini untuk update terus seputar pinggiran Rawa Bening. Untuk yang selalu support terima kasih, mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Kurang lebihnya mohon maaf ya Mas, ini masih haup Mas, itu masih goyang-goyang tak kandaske itu Mas sekarang. Kandaske cuman ndul ra gelem geser iku Mas. Oke, see you again, see you next time. Bye bye.